Jokowi terus Mbahjo kan Satrio Piningit nggih. Nggih. Berarti sejatosipun Satrio Piningit niki sampun muncul Mbah nggih. Muncul. Sing dadi apa sukma, saling sandangan. Nggih. Gitu. Apa Jokowi balik meningkat. Lah karek niku tok. Wujute engko teko Jawa iku rumesane ngono lho. Ngetek dadu niku nek yukane nggih apik-apik cuma menungsane sing gak wis lali ambek tatanane Jawa, Sunan Kalijaga ku ya Jawa. Nggih. Mbahjo, sugeng enjing Mbahjo. Nggih, sugeng enjing. Nggih, sehat Mbah nggih. Sehat. Nggih, alhamdulillah Mbah. Panggihan malih Mbah kali kula niki. Watas sing tanglet-tanglet kali panjenengan niki. Alamat panjenengan niki watas sing tanglet Mbahjo niki. Mbah niki kuatah Mbahjo ingkang sanjang nggih. Napa niku donya niki bakale enten jaman anyar malih nggih. Nah miturut hitungane Jawa pripun Mbah ngoten napa ngertos mboten Mbah? Nggih. Menurut jagat pitu pun leres. Pun medal. Nggih. Jagat pitu pun medal. Kata tuntunan presiden. Nggih. Lah niku. Jagat pitu manggone niku ana dina. Nggih. Dina Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Niku. Nek menurut Jawa, Nggih. gitu. Jagat pitu niku manggone ana tuntunan dina, pitu pasar 5. Sing pasar manggon ana. Jagat legi paing pon wage kliwon sing dina manding ana manungsa. Sing Jumat ana sirah. Nggih. Sing Sabtu ana gulu. Sing Minggu ana dada. Sing Senin ana puser. Nggih. Sing Selasa ana paha. Sing Rebo ana dengkul. Sing Kamis ana telapak kaki. Pak Karno ana sirah. Nggih. Suwarto ana gulu. Gitu. Nggih. Habibi ana dada. Gusdur ana puser. Mega ana paha. Nggih. Susilo ana dengkul. Jokowi ana telapak kaki. Berarti nek Jokowi tenggene telapak kaki niki mbengi sampun terakhir, Mbah. Satrio Piningit nggih Joko. Nggih. Pak Jokowi niku berarti Satrio Piningit, Mbah. Ya iya. Wis duduk negara apa? Nggih. Ana presiden diparani negara liya. Lah Jokowi sing Lombok mriki Nggih. presiden. Jadi meneh wis gak ada perang. Mergo Jokowi wis nambani wong liya negara. Gitu. Nggih, nggih. Iku gerake kaya Gajah Mada. Gajah Mada perang, Jokowi nggih perang, tapi perang alus. Nah, ngekeki tamba, ngekeki ilmu, ngekeki penguripan to. Loro waras. Iya. Nggih, nggih, nggih. Loro waras. Asale tamba to kok napa sing gawe tamba? Ya wong tapa.
Yang topo, Mbah. Lah, wong Dayak gak wong topo ta? Wong Dayak ku wong ndi ngono lho. Nggih, nggih, nggih. Nggih ta? Nggih, Mbah. Dongenge ya wong Dayak iku ya wong mriki. Apa kupinge kok Jawa? Kenging napa, Mbah? Gelut karo jengklong. Dongeng lak ngono. Nggih. Batek-batekan kuping. Mulane jengklong iku nek mbok nepakne budal njaluk oleh-oleh kuping dawa ngono. Nggih. Saking mandine Sabtu ucap teko jaman jagat. Nggih. Apa karepe wong tapa disembah dani? Biyen ya wong mriki sing padha. Wong menungso ku laire kok Lamongan kene. Ngene lho. Manungsa niku laire ten Lamongan. Nggih Lamongan iku mek minurut ilmu. Bibite teko Pripun, Mbah niku? teko Bangkalan bibite. Ya, Dik. Mulane ana Lamongan iki. Bibite menungso mleteke nggo alun-alun Lamongan. Ini bibite teko Bangkalan. Nggih. Mulane cek awet ngomong. Masih film sing kathah pendekar Lamongan to. Ya ini juga asal usulnya ya Lamongan meneh ya balik nang Lamongan maneh. Iku. Jadi asal usule menungso ten donya niki saking Lamongan. Nggih. Bibite teko Bangkalan. Nggih. Nggih. Mboten Bangkalan Madura. Bangkalan pundi, Mbah? Cakir niku. Cok bakal niku lho. Oh. Wujute engko teko Jawa iku rumesane ngono lho. Mleteke dadu niku. Mleteke dadu. Mbah niki kula bangsuli malih ten gene Pak Jokowi terus Mbah Jo kan Satrio Piningit nggih. Nggih. Dadi sejatosipun Satrio Piningit niki sampun muncul, Mbah nggih. Muncul. Sing dadi apa sukma saling sandangan Nggih. gitu. Apa Jokowi balik meningkat lah karek niku tok. Miturut panjenengan Mbah Jo, kados Pak Jokowi niki kan Satrio Piningit nggih. Nah, kinten-kinten leluhur sinten Mbah nek ndampingi Pak Jokowi niki napa Bung Karno napa sinten Mbah? Ya itu niku. Gandeng niku. Gandeng Pak Karno nggih. Dek dongenge masih Pak Karno niku. Mboten meja. Oh, Tasik. tasik sugeng Mbah nggih. Nggih. Nate panjenengan dipanggil. Nembe ini gak panggil, nangis mawon. Iya. Nangis mawon. Tiga kirangan. Minjing manjing wonge dhewe apa karek. Ayo dadi Pak Karno ku menungso iki. Nggih. Di Barang goib iki. nggih, enten pesen napa Mbah kali Pak Karno kangge panjenengan? Nggih bakal balik malih tatanane. Ini balik Tatanan Jawa niki bakal nggih dadi ratu malih. Tatanan ratu malih niku lho. nggih Mbak gak wani niku. bangsul ten gene kerajaan malih Mbah. Nggih, kepatian. Kepatihan. Nggih. Dadi ampun boten ten presiden, Mbah. Ben semerep. Mboten wani, Mbak. Ya iki. Tapi dongeng ngono nek jagat pitu iki wis tuntas, Nggih. ben pasti balik malih lan iku. Asal usul ratu malih. Nggih. Nah, napa niku benjing ngentosi jaman goro-goro napa pripun Mbah nek badhe bangkit malih ten kerajaan niki? Nggih gara-gara iki teko niki. Wong sing nyalokno niki. Padha mbek kucing turu. Maksudnya kados kucing turu pripun Mbah niki? Calone iku ana sing kucing turu iku lho. Sinten Mbah?
Yo gak oleh diarani tarung muda. Nggih, Mas. Hebat niku wau. Mbah, nek misale panjenengan nggih badhe wonten kedadosan napa ngoten kan mesti disukani wisik Mbah nggih ngoten niku. Nah, ngoten niku pripun Mbah carane maca tanda-tandane alam misale badhe wonten kedadosan panjenengan ngoten niku napa Mbah tanda-tandane ngoten niku Mbah? Dek zamane Jokowi nyalokne kok mriki ping kalih. Sinten? Pak Jokowi. Sukmoni. Oh, Sukmoni Pak Jokowi. Nggih, mriki ping kalih. Terus terakhir niku tondo iku gedang. Gedang niku uwah sak gedang uwah rebang idul niku sak tondo nggih ten dundunan mriko. Ten mriko nggih. Nggih dundunan sawah niku. Mbah, buahe tak jitike, Mbah. Tak gowake nang jaket kidul kulon. Pokoke semen gojeki ya, Mbah. Nggih. Ya katokan cekak biasa iku. Nggih, nggih. Lah kula nggih goceki wite gedang niku lah, wite gedang kok ijute gambare menungso. Lah wong semedi wong duwe karep cintegel iku lak wah. Nggih. Beda? Nggih, Mbah. Woe. Secara wong semedi nggih ngoten. Mbok pun di panggonan sing digelek iku uwah. Dirunti uwah ya digawa, dirunti godhong ya digawa, diruntuhi pang ya digawa. Cuma ana lungguhe dhewe-dhewe. Nggih. Tapi nyatane sing dirunti godhong digawa teko bungkat teko panggonan ya oleh duit temen niku. Lah niku dongenge wong biyen. Sampeyan eling-eling. Sukmone Pak Jokowi mriki Nggih, model ping kalih. ping kalih nggih. Niku sakderenge nyalokaken presiden apa sampun dados Mbah niki? Dereng. Dereng nggih. Tasik nyalokno. Lah gedang ku wujute lakone dhewe. Wite gedang, gede to? Nggih. Lah iku. Nek duwe bola bertahun-tahun gak mulih, ilmu lho niki sampeyan eling-eling. Nggih, Mbah Jo. Ya, gedang sing ngendhek anakan. Kok lunga 10 tahun, 12 tahun gak mulih. Sampeyan peges sik kepengin ro uripe. Nggawa gaman dipeges, diteplok mbek uyah. Diketok niku lho. Nggih. Engko nek gedang diteplok uyah iku jek iso terik, wong sing lunga iku mang ijek urip. Coba gak ro panggonane. Lawas gelisah mbuh pirang dina engke nek telepon nek cara saiki telepon nggih. Nek biyen iku pemut. Lah iku. Pemut. Teko. Tegese nek pegesan gedang gak iso terik iku wis mati. Tapi nek ijek iso terik iku jek urip. Gedang anakan iku. Iku nek bola sing lunga gak mulih-mulih iku. Dikangeni keluarga. Nggih. Nah, nek calon benjing niki, Mbah. Sukmane enten nek nate mriki napa dereng niki? Dereng nggih. cuma mbambun lho. Gak urung-urunge sing dadi ki kucing turu. Iku kucing turu nggih bocah iku mang. Jenenge pira? Ngono lho. Kowe tak dudukno dititene wong akeh ngeru. Ya menangan-angan jenenge pira? Nggih, niki benjing kan sakniki nek kuat kan 3 calone, Mbah. Iki Prabowo nggih. Anies
Kali Pak Ganjar nah kinten-kinten sinten Mbah niki. Dados niki. Sing jeneng Jawa sinten Mbah niki? Kok wis kabeh ro ngono ku gak perlu diucap. Nggih, siap, Mbah. Gak perlu diucap ro kabeh engko nek mbah ndudukno kartu mbah Nggih. Mbah jenengan nate nggih didatangi kados Kanjeng Sunan Kalijaga niku sering nggih. Empun kuwabe mbon kok mriki. Nyukani tombo-tombo ngoten niku. Enten pesen napa Mbah kados Kanjeng Sunan Kalijaga mriki ngoten niku? Mbok menawi kali terkait kahanan donya niki napa pripun Mbah? Kanjeng Sunan pas mriki niku. Ale kan ngeten Mbah Jo kados Kanjeng Sunan Kalijaga niku kan Jawa asli nggih. Nggih. Mbok menawi jenengan disukani pesan-pesan kali terkait kali kahanan donya niki kan kali Kanjeng Eyang Kalijaga Mbah Jo. Nek yukane nggih apik-apik cuma menungsane sing gak wis lali ambek tatanane Jawa, Sunan Kalijaga ku ya Jawa. Nggih. Bapak kenane ini Sak tiyang sakniki pun sedaya kathah nek lali Jawa niki. Ha. Wong nek lali Jawa iku bakal yo ngeten iki lho. Negara gonjing kaya winginane gak lindu. Nggih, nggih, Iya Mbah. iya. Nggih. Iki apa-apaan iki. Kayak wong bingung ngono. Rasaku munyeng nek gae. Jenengan nggih krasa Mbah Sami Dulur? kok. Oh, Iya, nggih. iya, iya. Saderenge wonten kedadosan jenengan sampun angsal niku Mbah. Angsal Iya, niku. iya. Niku pripun Mbah wisiki jenengan pas saderenge wonten gempa ten kala winane ten Jogja niku? Nggih, winginane jumuatan niku. Nggih. Ageng Mbah niku Mbah kekuatane ngantos 6, sekawan niku. Gempa ten Jogja. Isine mbok kongkon balik nang tatanan dadu iku mah. Nggih, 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 nggih. Sing nek gak melok tatanan dadu. Kocak dunya. Niku tok. Kocak dunya. Nggih, nggih. Mergo dadu ku poke tatanan, poke ilmu. Mergo dadu ku ibarate donya. Lah dadu iku donya iku isine telu. Gitu. Nggih. Dadu ku isine telu. Wong menungso ki nglakoni tatanan isine telu. Lah. Sadurunge ana menungso minyak tala. Nggih. Ya dah. Mari minyak tala setan. Mari setan menungso. Niku wujute dadu. Dadu ku nganggo tempurung. Temenono urip. Aja bakal urip. Temenono dadi menungso. Dadu ku tempurung iku jagat kolong langit. Nah, jurune dadu ana bentung. Nggih. Bentung melungker kanggo tali jagat tampar. Sing nggawa wong Islam NU. Gitu, iku tali jagat cuma ditali wangsul gitu. Tali wangsul ku jenenge telu. Mbah nah benjing niki tiyang nek sampun kapundhut Mbah niku nggih. Dah wonten niku pripun Mbah nasibe benjing wonten niku ten pundi Mbah niku ten alam napa Mbah niku? Ten alam maksar. Nek dongenge enten cuma gak dijabarno. Nggih. Lah jabarane wong sing urip karo mati. Nek kowe urip nduk donya iki wis jejodohan mati salah situk ngenteni 1000 dina. Ya, nek wis 1000 dina engko digedhuk 1000 dina. Nggih. Dikon mulih karo nyawa. Dik kowe mulya. Nyujuk kok kayu aking. Lah, kayu aking niku napa? Danyang. Ujite sejatine urip dhewe nggo donya iki sing uri-uri danyang
aja dianggep demit jin setan. Iku sukmane wong tua ya nduk kono. Nggih. Balunge ya nggo desa iku mah nggo pojoke desa. Iku. Upama iki desa Kesambi. Nggih. Sampeyan titeni Jawa. Kesambi, ya ta? Nggih. Sampeyan buktekno dhewe, desa Kesambi. Ya, iku. Sambi. Sampeyan buktekno. Minurut Jawa, sing mbubak desa nggelehe nduk kidul etan Kesambi. Ko. Bo. Nggih. Sampeyan geleki nggo lore omah. Desa Kesambi danyange 2. Lore desa kidul etan. Ngene gak cocok mbah iki lho takonono, ngamek nggo apa? Yo ngapik nggo ana cara kaya iku mang lho. Ya. Lah tombone menungso, yo ngapik nggo ana cara ka. Iku. Berarti niku Mbah Jo rahasiane menungso teng dunyane sedaya teng kene ana cara. Ya iya ya nggo dadu iku mang. Wujute. Lho lho. Isine dadu pira balik maneh. Ya, ya selikur ngono lho. Berarti niku Mbah nggih nek diarani kitabe wong Jawa nggih ana cara Ya, niku nggih. iku nomor 1 uripe menungso nggo dadu kabeh. Aja dianggep media. Coba gak digawe media. Jawa punah. Ngene lho. Ngene punah. Nah, kinten-kinten kados tataran Jawa niki saged bangsul malih pasik dangu napa mboten Mbah Jo? Ya iso. Gak iso kok iye. Wis zamane wis gonjang-ganjing. Ini pun gonjang-ganjing Ya. nggih. Iya tibane iku. Ten gene ajaran Jawa kados siksa kubur ngoten niku enten apa mboten Mbah Jo? Napa? Siksa kubur ngoten niku. Nek miturut tatanan Jawa. Apa jarane sing crita nek jarwi Jawa gak ono. Mboten wonten nggih. Jarane kuburan dhewe iki lho dikejar. Ku alam iki di Pulau Soro ngono lho. Udanan kepanasan. Jarane poso bulan poso iku dikongkon poso mangan kon ngrasakno lecir tanduran setahun iku mang dikon ngrasakno mangan sak ulan rasane mbili ki piye bangkong ki piye ngono lho jagung ki piye rasane lho godhong asem ki piye rasane tanduran sakmono kae kon ngrasakno sak ulan poso 36 dina pendak dina Jadi tiang Jawa niku mboten enten surga Mbah nggih, mboten enten neraka nggih, mboten enten siksa kubur nggih Mbah Jo. Lah enten malih Mbah Jo niki nek miturut tiang Jawa malih Mbah kados dajal niku nggih enten apa mboten Mbah? dajal Nggih. enten Ten pundi Mbah? nen Ten pundi? nggo ilat iki ayo Nggih, nggih, nggih. kan wis gua besok nek aku nek mati kayak ana watu mek situ tok iya terus paranono engko nek kok kei loro dajale teko diotak-otak sikilku lah Nggih. nek dikei watu situ gak ketara ya sing ngrumuk boleh dhewe nek mrunu disapone gak idep nyaponi kuburan ya nyaponi syukur sakite anak putu sing nok panggonan iku Nggih. Nah, terus niki malih Mbah, nek menurut yang Jawa nggih niki nggih. Kenging napa Mbah kados tiyang nek kapundhut niku nggih. Kuburane kok mesti dijuraken ngaler niku napa Mbah? Napa Mbah niku maknane Mbah saged jenengan dijelasaken Mbah Jo kajenge derek niki mangertos Mbah Jo. cek iso ngrasakno lorone nggo alam semesta nggo alam padang iki Nggih. ya mergo wong mati ku wujute ngrasakno
pedis asine isine alam, uwit apa, watu apa, banyu apa. Kumulan sing digawa kuwite kelor. Ya. Iku wis tuntunan sing kari, sing dhisik Mbah gak paham. Sing dhisik ya bujur ngetan mbek mulan iku. Nggih. Sing dhisik. Nah, iki Mbah, kula nyuwun panjenengan dijelasaken Mbah, dipedhar Mbah niki babakan mati sak jeroning urip niku napa Mbah? Mati sak jeroning urip niku wong semedi niku. Wis dikeki urip ijik gelek urip. Weda Dikeki urip isek gelek urip. Urip sing apa maneh. Lho. Sing kurang ngene, engko dadine yang gelek wedak kubur. Ya. Lara jare enak, wong lara kok enak. Mancane gedudukno serasa ku mang. Kula lajengaken malih Mbah Jo. Kirim donga nggih kangge orang sing sampun kapundhut ngoten niku dugi napa mboten Mbah ngoten niku. Nek miturut Dugi teko pundi? Wong wau pun kula critakno. nggih. Nek wis mulai salah situ. Entene ana 1000 dina. Nek durung 1000 dina sampai rabi laki maneh iku diumbang-ambing sukma ambek nyawa. Cuma nyawa gak iso mati, sukma ya gak iso mati. Nggih. Sing mati ku balung iku mah. Ngoten. Gandangan. Ya rasa wit kayu godhong banyu ku mang. Ku sing ganti. Berarti tiang nek sampun kapundhut nek sampun dereng 1000 dintene nggih tasik niku Mbah, tasik. Nggih, sukma mbek nyawaku nglamur Tasik geleki nglamur, sandangane. Gelek sandangan anyar apa sing lawas. Dariku. Engko nek wis 1000 dina sedang to, diketok palu lho. Wis dik kowe mulya. Lah. Duduka kayu aking. Engko kayu aking ku diduduka. Omahmu dik lho, iku Rorok Masar. Panggonono. Jenenge nggo pinggire omah iki. Gitu. Sing ngon dhewe nungguki terus wong tuwek-tuwek. Nek nggo peluruan yo. Nini lemper kaki lemper. Nggih. Nek nggo latar nini kesot kaki kesot. Nek nggo pawon nini dengen nini dawa kaki dawa. Nggih. Nek nggo sawah nini dengen kaki dengen. Iku jerane Rorok Masar. Manggone nduk lakune anak putune. Kayu aking iku danyang sing mbubak desa sampean iku mang. Cuma sing tenguk-tenguk nduk kono ku isine kirik karo asu. Ku jaman Nabi asu, jaman wali kirik. Jaman piteni asu mbek kirik iku pira? Asu mbek kirik. A1 8 9. Nggih. Ro 4 nggih to? Nggih. Ko 5 pira 9. Asu kirik Mbah. Iya, Songo. padha 9 to? Nggih. Lah iya iku ilmune para nabi. Mulane kon ngetokno anak putu. Dhewe koyo asu gak iso. Wong asu ku sembah sungkem karo ibuke menungso gak gelem. Nggih. Asu ku nek lair ora teko ndai. Sungkem mbokne.
Sing ketok buntute dhisik nek lair. Sakniki kathah tiyang niku lare-lare nek kali tiyang sepai malah diwaneni Mbah Jo. Lah iku kok kalah mbek kire. Nek iso ya sembah sungkem. Jaman sampun kualik niki. Nah, ayo melok balik maneh nang ngene wong tuwa. Iku. Dari manunggale kawula Gusti ku ngeleki wong tuwa. Lho, kaya sampean wong ndi mrene kan ngenalno Mbah. Nggih. Muga-muga Mbah ayo rukun. Ya. Iku wujude rukun teko napa? Rabi sing akeh, ngomah sing akeh. Iku rukun kuwi rasane. Rabine akeh gak luas sing akeh. Derani rabi ku piye? Kekancan. Nggih. Nek ngomong mbek kanca samu jago ngombe wedang rokok diomah-omahi. Aja syukur nyeplos getun mburi. Iring-iringen palang getun ngarep ngono lho. Nggih, nggih. Mbah, berarti tiyang niku nek purun uri-uri leluhur, uri-uri danyang niku manfaate kuatah Mbah nggih. Nggih saged langgeng sejatine urip. Ya wong tuwa iku mang jare wong tuwa ya sing ngekeki. Iku duwe akeh danyang. Nggih. Dadahe dinyang iku. Nggih. Lho kok sing digereki pring petuk. Piye? Nek wong biyen ku pring petuk ya petok nggo gedhek sesek iku mang. Sawah puluhan hektar iku. Ujenge pring petuk. Dike isine surate sawah. Semen rungokno wong donya. Cek gak golek pring petuk, ae gembijuki wong. Kailok. Nggih. Mbah kados ilmu ngraga sukma niku enten napa mboten Mbah? Enten. Nek kepengin raga sukma nggih muja dulure dhewe sing ana jagat. Nggih. Pripun Mbah? Ha. Carane Mbah Jo? Dulur ku sing nek etan, Nggih. sing nek kidul, Nggih. sing nek kulon, sing ana lor. Lah. Karepe dulurmu nduk tengah ki apa? Sembadanana. Nek rupamu kaya watu ya dudukno, nek rupamu kaya uwong ya dudukno uwong. Rupamu kaya grumbul dudukno grumbul. Lah iku, tapi wujude ya wong. Eling teko tuntunan iku nek kepengin raga sukma. Enten tirakate napa mboten Mbah? Enten Napa Mbah tirakate Mbah? ngilangano tuntunan telu. Ilang ngono tuntunan telu. Napa mawon Mbah Jo? Gak ono kabeh malian. Ngilangano sawat, betah melek, betah gak mangan. Ilang ngono sawat, betah melek, betah gak mangan. Ya kembung liper nek maidan. Apot Mbah niku Mbah. Kabut. Kabut. Wajibe dhewe kon mangan wis kok oleh aneh-aneh. Ilmu kanggo tatanan ukurane urip. Ilmu kok digawe ngaji-ngajian ae gak dunung. Ngaji-ngajian ae gak dunung. Tanggane tok sing lali lho ngono ku mang. Mbah iso buka segala apa iso. Tapi nek dibuka kabeh bentrok. Geger Mbah. Ya ayo gelek tuntunan melok dadu ku mang aman-aman. Gelem melok dadu aman Bang. Aman. Sing gak melok dadu ku lho. Goling gunung jugruk segara asat. Kate piye? Nggih. Dhewe iki opo? Lemah, cuma dudutno menungso. Wis ta ana sing kaya apa jaman apa. Dadu ku lho. Titikane kok dadu tok. Jaman apa? Sing anakno menungso iki kok dadu. Nah, kados niku Mbah Jo, enten istilah sangkan paraning dumadi niku napa Mbah?
Ya nggih. Nggih tujuan karep sangkan paran dumadi niku. Gak ono tapi ono. Gak ono tapi ono. Nyatane ono gak dianakno. Lha niku sangkan paran dumadi. Nek cara saiki ya HP ku mang. Ada tanpa wangenan, Nggih. carek tanpa golan. Muni dhewe. Muni dhewe. Niku terus wujude sing kuwasa ning niku Mbah nggih. Ya iya. Nah nek miturut tiyang Jawa Mbah kados Tuhan nggih Sang Pencipta niku manggene ten pundi Mbah Jari? Tuhan. Nggih. Bolak-balik nginuk ilat. Ten gene ilat. Tuhan itu. Jadi Tuhan itu tatanan Hanono. Han ono. Hanono. Nah ini kan kata Mbah tiang-tiang niku nek sanjang nggih nek ngarani tiang Jawa niku mboten sembayang. Nah ngoten niku sejatosipun tiang Jawa niku sembayange niku pripun Mbah? Sembayange wong Jawa nggo lahir batin. Nggih. Gak oleh nyembah sing aneh-aneh. Layangane dhewe ku nek kepengin patulun nek gak pedhot. Nek esuk ngene iki adep ngetan, nek sore adep ngulon, iku matul nyambut gawe. Oh niku. Gitu. Niku sembayange tiang Jawa. Nek pikir lepas landas, nek mlaku, kok ana dige mlaku, kok medongol dicukit dileterno. Iku ana eri dicutik. Ya iku kok ana kewan digurak sing dang-dangi menungso mlaku iku mang. Teliti eling sing mburi. Berarti intine sembayange tiang Jawa niku tingkah laku ten donya niku. Iya. Jadi niku Nggih, mboten tingkah laku. nggih, mboten usah ngentosi jam nembe sembayang ngoten mboten usah nggih. Mboten enten. Sak tekan-tekan. Nggih. Sak Sampan titeni. nggih. Mosok ana menungso kaya Mbah. Ket umur 7 tahun niku pun dukun. Sapa sing ngongkon dukun? Tapi nek ceritane Jawa, ilmu Jawa, durung cukup umur gak oleh nglakoni tuwa. Iku wong saiki, tapi nek wong biyen mlaku wong niku sandangane tok sing cilik, tapi ilmune tuwa. Ilmune tuwa. Mbah niki jarang mangan sego. Nawa 7 tahun mangan uwi. Nek gak ruwi ku bangkong, gak ro bangkong uwi. Bangkong walas uwi nggo desa. Mbah jenengan sering tirakat melek bengi nggih niki jenengan. Nggih melek terus nek mboten pegel, nek pegel ya turu. Manfaate napa to Mbah Jo nek tiyang niku nek rutin melek bengi ngoten niku? Seger waras, Waras nggih. duwe karep apa, tujuan apa, gampang diduni. Nggih, nggih. Silahkan ini pemanfaatnya ditambah nambahnya wong gendeng. Nggih, nggih. Kirain Nggih, Mbah. corona apa? Kados niku Mbah Jo, enten malih ilmu sabda dadi mandi pangucap. Nah niku rahasiane napa Mbah Jo supados tiyang niki saged mandi pangucape niku napa Mbah Jo? Kedalaman napa niki? Darane sabda pandhita iku sing duwe sabda mandi ucap niku wong sing gak tau mulih teko pengayupan. Panggonan. Iku diceluk pendhita. Wong diceluk pendhita ku sabda tatanane sabda ucape. Nggih. Wong sing gak tau ngiyup kuat menungso. Gak kuat. Dilakone kecil ya mana saiku. Jenenge sabda pandhita ratu. Sabda pandhita ratu. Nggih. Sing mandi sabdane iku Bu Pandhita.
Berarti ini intine enten tiyang gadah ilmu sabda dadi niku jenengan nggih boten percaya Mbah Ijo nggih. Nah, nek nglakoni nggih percaya, lha nek mboten nglakoni. Sabda dadi kudu urut tuntunan. Nggih nggih. Iki wong golek tamba. Ukara Jawa iku teko apa? Ukara pujangga iku 44 sing nyekseni para nabi, para wali. Lah karek ukara ana iki sapa sing nyekel ukara? Jane kabeh kudu nyekel, tapi ukara kok gak dicekel. Iki jange lunga. Apike piye? Lungguhe rezeki nduk ndi iku ana. Wonten Mbah wonten niku. Manggone ya ana jagat dina iku mang. Ngono lho. Berarti kados wetone tiyang ngoten niku saged nentukaken rezekine, Mbah. Isa. Kayak saiki. Nggih. Sakniki napa? Senen Kliwon ya. Nah, iku. Senen Kliwon Selasa Legi Rebo Pahing Kemis Pon Jumawake satu Kliwon ngak legi Senen Pahing Selasa Pon Rebo Wage Kemis Kliwon Juma Legi. Iku lho. Dasare rezekine iku kejayaane ana Juma Legi. Iku kanggo wong nyales. Nek dina iki iku budal nyales paranono esuk iki ngulon parane ora gembruduk glisncek ngene iku syarat iku jenenge ukara lakone wong nyales. Ha nek lakone wong matul Nggih. ya sampar sandung polo pendem. Sampar sandung polo pendem. Diitung ping 12. Nggih. Sampar sandung polo pendem, sampar sandung polo pendem, sampar sandung polo pendem. Iku isine wong icir-iciran sing nduk jero lemah. Nggih nggih. Telo, uwi, bili niku dina Senen Kliwon. Dina 12 iku akeh.